nagatalamu eng naliko iku sande ayu somonar netramu sore kang eti among esamu sing ora kuwati kenadian wido dari kalah endah anyang sampe ati samarasa hambrang lekok-lekok neng no saupomo wiwe iku atiku poyang rada di kersane
bebasan umpamane uang lu mampat tur kasatan toyo tetes singkat tresnan jadi waduh Gusti pacare hawa mami suwe orang ketemu wong ayu tak antu-antu kabarmu tak suwun rintan landan lu pamuji bagi orang ayu syukur siang ibu labie kena kena ayo kene tak antu-antu kabare orang esok orang sore mungkin ingat sak solah kawane nadian mongkrungu suarane apa mana ayah nyapa SME bebasan sekolo matunya lah manis sing manis pancen kompak tenan kok ae. Iki ya paguyuban akeh pokrol budaya. Suku Nedo kangen job. Hi babunga ngati. Awak manis. Rampung semengi penuhmu bisa nyanti seliramu satu nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsam
yen kek mutan lelakon kang wus kawuri tresno tulus nadyan ing bubuk asmara yen lima aku kelingan bubuk ae biyen ra koleran cagak kebak tulisan warna abang tondo ise prawa kejarange kupok asmoro biyen mate tangku antung tresno kosa iki gupuk kae kebak crito kang awengi nganti gagah rino more.
wit biyen ora bakal lali. Kupu kae kebak cerita tukang syutingnya piye? Hah? Arek metingkring nang dhuwur tukang syuting. Catatan sakrone ati yeah.
Thank you.
pamintaku. Rotongan ing sarina lan wengine oi datan kenggang sak rampun alam dor cagating hati ajen cedak tansah mulat sit o ase tu bimbilan pintuno ayo nimas bareng ada tepi kipaji sito asepa sebuah nasihat untuk kedua mempelai. Oke, tentunya setia tuhu harus setia yang utama. Aku kang setia satu. Oh,
Bebrayan kuwi dik. Iya kudu lestari, kudu rahayu kuwi sing diudi nek cara wong Jawa ngono. Nggih, setya kuwi modale. Beda karo sinden. Apa modale? Modale akeh. Mugian to berkahe. Kok jenglenge awake dhewe golek nggon dhewe ya? Heeh, Mas. Buat keluarga besar Mbak Retno. Sugeng midhangetaken. Thank you.
Jomblo saking Rata Rawa Karno. Mungkin ngersake lelagon nggih. Oh, beres-beres mesti ini. Biasanya ngono biasane. Iya. Yeah. Ya ditekke. Kagem Bapak Safri menika wau nggih caping gunung. Nah, ditekke. Sekur bisa. Ikulamunku wasa.